Kowe tak critani satu peristiwa sing dadekno kowe seneng ilmu lan mbek liyane ilmu ora pati seneng. Iki biasa-biasa wae. Qala dawuh sapa Imam Malik. Qadima teko al Madinah ta ing Madinah sapa ghulamun sapa ghulam can nom min ahli Syami sanging penduduk Syam. Damaskus di Syria nih. Bi hadatsati sinnika kelawan umur sak nome kuwe. Fakana mongko ana sapa ghulam iku ma'ana sertane kita ya tubuhku golek sapa ghulam wa yajtahidu lan ijtihad sapa ghulam. Yo tenanan oleh golek ilmu hatta nazalat bihil maut. Sehingga tumurun bi ilmu ghulam apa al mautu kematian. Falaqad ra'aitu mongkon teman-teman ningali ingsun ala janazatihi ing atase janazah ghulam syai'an perkara. Lam aro kang ora ningali ingsun mislahu sepadane sya ala ahli baladina ing atase penduduk negara kita. Fara'aitu mongko ningali ingsun jami'al ulama ing sekabehane ulama, tak tingali yastakhifuna. Ingkang berdesakan sapa ulama ala na'syihi ing atase keranda janazahe ghulam ghulam min ahli Syam. Falamma ra'a mongko semangsane ningali sapa amiru sapa amir, pemimpin Madinah dalika ing mengkon-mengkon izdihamal ulama. Ketika wong do berdesakan amsaka mongko mengekang sapa amir menahan ani salat ing salat. Saking akeh wong dekne ora salat sik. Wa qala qaddimu man ahbabtum. Qaddimu dhisikna sira kabeh, mesti ngangkat imam sira kabeh man ing wong ahbabtum kang seneng sira kabeh. Faqaddama mengko dhisikna sapa ahlul ilmi Rabi'ah ing Rabi'ah. Zaman itu ulama sing alim itu Rabi'ah. Fa'al hadahu. Mongko ngedukno sapa Rabi'ah. Fa'al hadahu fi qabrihi Rabi'ah. Fa'al hadahu mongko ngedukno hu ing mayit utawa hu ing sabin min ahli Damaskus mi qabri dalam kuburane mayit mayit talibul ilmi wa sapa Rabi'ah Rabi'ah. Wa Zaid bin Aslam ini dia terkenal ulama-ulama top periode angkatan kakak Imam Malik. Terus mulai Rabi'ah Zaid bin Aslam niku periode angkatan guru-guru Imam Malik. Wa Yahya bin Sa'id, wa Ibnu Syihab. Ibnu Syihab Az-Zuhri ini. Ini gue guru-guru alime Imam Malik niku Ibnu Syihab Az-Zuhri. Wa aqrabun nasi utawi luwih parek-pareke manusa ilahi maring para ulama iku Muhammad bin Munkadir. Iku tabi'in ini, muridnya Jabir bin Abdillah. Wa Sofyan bin Sulaim wa Abu Hazim wa asbahuhu. Wa bana lan nata allabina ing boto, boto kematian, boto sing ning jenazah. Ala lahdihi ing atase luang landake mayit. Lahdun iki luang-luang luang kuburan wong Arab nak darani lahdun. Sapa Rabi'atu Rabi'ah. Wa haula te mengkono-mengkono ulama. Mulai Zaid bin Aslam, Yahya bin Sa'id, Ibnu Syihab. Yunawilunahu al-laban, al-labin. Kabeh ku jupukno boto. Nah, cara mriki ngangge kayu-kayu napa niku. Penutup jenazah. Qala dawuh sapa Malikun Imam Malik, falamma kana mongko semangsane ana apa al yaumus salisu hari ketiga min dafnihi sanging dipendeme syab talibil ilmi ra'ahu rajulun fin naum. Ningali ing mayit sapa rajulun wong lanang fin naum min khiyari ahli baladina sanging wong-wong terpilih ahli baladina wong apik lah fi ahsani suratin. Ing dalem apik-apike rupa ghulamin yaiku rupa ghulam amroda ingkang nom alaihi ka ing atase ghulam bayadun utawi putih muta'ammimun tur serbanan bi imamatin kan serban khadra kang biru utawa ijo. Wa tahtahu ngisore ghulam farasun asyab. Iku ana jaran sing asyab. Napa putih agak Tahun Jawa darani blawu niku lan. Nazilan hale tumurun minas sama sanging langit ka'annahu ya'tihi qasidan. Jaran iku siap nglayani mayit wau. Fasallama alaihi faqala hadza ma balaghani ilaihi ilmi. Pemuda wau cerita hadza uta iki iku ma perkara balagha kang tumeka ning ingsun ilaihi maring mau al ilmu ilmu. Aku untuk fasilitas ngene iku barokah golek ilmu. Padahal ya ora kasil alim. Iki kula tak wacana tabaruk ora kasil-kasil alim wis. Tapi ora usah mati. Di padha ra kasil alime tapi ora usah napa. Mati malah ngel-ngel wong. Faqala lahu rajul wa ma wa mal ladzi balaghaka ilaihi. Ndak kula niku ngaji niki kula niati. Kula ndak pernah ngaji di sini ndak sana. Terus kula niku nate teng Raudhah niku berkali-kali. Dan saya punya as-sholawat al-mukhtarah, sholawat-sholawat pilihan. Mulai yang dikumpulkan Said Muhammad sampai yang dikumpulkan ulama-ulama dulu kayak Imam Ghazali, kayak ada sekian sholawat yang sering saya baca. Tapi saya baca di Raudhah itu angger tak waca liyane iku mesti pelat. Pelat itu ya ora jelas. Sing tak ulang-ulang nggih kula maca niku. Wa sholli ala sayyidina Muhammad alladzi tarrasta bi jamalihil akwan. Jadi tarrasta itu, ya Allah, berikan sholawat Engkau kepada Nabi Muhammad sing tarrasta bi jamalihil akwan. Yang karena dia, karena beliau, alam ini menjadi tersaji indah. Tiros itu maknanya naman sing apik. Wong Jawa riyen ndarani tiros ku nam-naman sing apik. Misalnya kain disongket. Nah, songketan sing jadi seni terbaik iku wong Arab dari napa? Tiros, napa? Tiros. Tok, nggih, tok ro alif za. Alladzi tarrasta bi jamalihil akwan. Terus kula niku seneng banget mbek selawat ini. Sampai solawat itu kira-kira 5 halaman. Sampai saat ini ku yo ora roh, pokoke roh iku mau lafat tarrasta bi jamalihil akwan. Terus kula ngalami wusul ini, terus kula nulis mensyarahi kata tarrasta bi jamalihil akwan. Walhasil, dalam perjalanan spiritual saya itu saya ingat semua ilmu yang pernah saya pelajari tentang fadhailul muta'alim. Kenapa fadhailul muta'alim? Fadilahnya orang belajar. Yang paling saya ingat saat itu, saat di Raudhah itu, di hadis niku. Ad-dunya mal'unatun. Ya, apa namanya? Ad-dunya mal'unatun mal'unun fiha illa aliman au muta'aliman wa ma walahu. Semua dunia saisinya itu mal'unah, dilaknati. Wis laknat kabeh, Allah duka murka. Ning gone isine dunya kabeh ad-dunya mal'unah. Mal'unun ma fiha, semua yang di dunia itu dilaknati. Kecuali dua, kata Allah, illa aliman, kecuali wong alim. Au muta'aliman, atau orang nopo? Belajar. Terus wama walahu, ya, atau yang menopang alim dan muta'alim. Terus kula niku keluar dari Raudhah, terus nulis, kula nulis yang dekat mimbari Rasulullah sampai berhari-hari, sampai sekarang. Kula niku ada buku dokumen khusus tentang fadhailul alim wal muta'alim dan itu semuanya saya tulis dengan posisi wusul, artinya saya tidak dalam kapasitas saya, dengan keterbatasan saya buatan mang, saya wusul betul mang. Artinya wusul ngeten ya. Dunia sausé kula pikir. Sekarang maknanya baik itu apa? Coba sama tanya. Maknanya baik itu tidak jelek apa baik itu baik? Maknanya apa itu pokoknya elek. Elek maknanya? Ora apik. Tapi ketika ada Rasulullah, maknanya apa itu ya karena mendapat SK atau izin dari Allah. Ya, maknanya izin dari Allah. Jelek itu ya ora untuk izin. Karena lafat apik niku kula tulis tenan sampai kula ketemu Pangeran. Kula yakin jeng bentuk ridane Pangeran itu gara-gara kula menerangkan yang seperti ini. Misalnya begini. Misalnya Ruhin niku pelanggan ning Hollywood atau ning Sarkem lah pelanggan. Angger dekne bar kelon kok bayar, jare lontene ya pelanggan sing apik. Paham nggih? Angger gak bayar jarene pelanggan sing elek. Sale Ruhin ketua copet, anak buah sing setor entuk akeh jenenge anak buah apik. Sing ra setor elek. Artinya kata apik dan elek itu akan begitu ila yaumil kiamah. Andaikan tidak ada ilmu syariat, andaikan tidak ada ilmu. Tapi kalau ada ilmu kan ora. Pokoknya zina itu elek, copet itu elek. Ora ono pikiran sing tok iku apik, sing bayar. Makanya cara kula niki rungokno tenan. Itu bahaya sekali. Artinya kalau tidak ada orang alim atau muta'alim itu bahaya sekali. Bahayanya adalah nanti manusia ini akan mengukur standar dunia semuanya pakai persepsi napa manusia. Misalnya ngaten. Saya misalnya dolan teng Singapura atau teng Hollywood. Dengan kapasitas waras saya, misalnya saya masih waras, masih wong alim eling Pangeran. Mbok Singapura bersih kaya apa pengelem, kaya wong-wong LSM kan berlebihan. Kota itu udah kayak Singapura, bersih, tertib, ekonominya bagus, gini-gini. Nggak ada korupsi kayak Indonesia gini. Malah kadang kebablasan LSM. Kalau Indonesia banyak kiainya. Ngono-ngono barang, ngono tambahane barang, waduh. Cara pikiran kula niku roh wong Singapura resik-resik, kotane bersih, misalnya Hollywood. Roh wong ra sujud wis jijik. Cek siale hadhihi Madinah mal'unah. Iki kota dilaknati, wong kok ora ono sing apa? Sujud. Wong kok buka aurat. Jadi beda, langsung beda semua. Bahkan Anda gak kepikiran apa urip teng putih Singapura misalnya atau urip neng Amerika karena posisi seperti itu. Tapi kalau sudah ada ilmu, nanti orang tuh pakai ukuran yang sing tertib, baik, menurut manusia ya dianggap apik. Ya kayak tadi, copet tuh anggar anak buah setor akeh darani apik, lonte anggar pelanggane sing bayar ya jenenge pelanggan apik. Nah, sekarang bisa dititeni dari hadis tadi. Kenapa Rasulullah begitu ekstrim menghentikan dunia kabeh dilaknat semua sak isine kecuali إلا عالما أو متعلما. Karena yang menjaga agama ini tinggal hanya orang dua itu, orang alim atau orang belajar. Lainnya itu mesti dijogo hukum dunia ini. Jadi misalnya kayak wong alim meskipun kadang-kadang ya keterutut. Amerika itu negara hebat. Ngene-ngene. Tapi yang sadar wis hebatnya apa nih, wong kafir, sebenarnya neraka selawase. Ya wis, sudah selesai. Ini penting saya utarakan karena kula niku roh tenan, mboten jare, roh tenan. Sing jaga Islam إلى يوم القيامة namung ilmu. Lan kula rapati seneng ambek ajaran-ajaran liyane ilmu, mboten pati seneng. Kula nate gadah santri, gadah mbak. Mbak ini kerja teng non muslim, teng Cina lah. Niku tugasnya niku goreng babi. Nak Ahad tuh kan ngeterno anake teng gereja. Nangis tenan sowan kula mbak ini. Niku sepundi, Gus, kula niku kok kerja teng tiyang kafir. Nak goreng babi niku kula cek biasa. Artinya cek biasa paling mau najis tok. Tapi nak ngeterno anake teng gereja niku kula nangis tenan. Kula niku cek eling riyen nak ngaji Pak Yai dielingno ridho mek kafir iku kafir. Tapi tugasnya ngeterno anake ning napa? Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti kayak cek Islam tenan, cek waras. Kok iso, Gus? Begini. Andai kan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina. Ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Imam dia melok kiai, gajinya kan gak tetap. Kadang kiai ini pas medit bisa ngongkoni tok, ora tau ngekeki dhuwit. Nanti perbandingannya pasti urusan seperti itu. Cara bal-balan head to head urusan ekonomi. Paham sih kalau maksudnya? Tapi baru kayak perbandingan ilmu, dia ini ora tau tertarik mbek uripe non muslim sing, nyuwun sewu, ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang tidak punya ilmu Islam, kayak pakar-pakar LSM yang berlebihan. Bukan dia ini bandingno pokoknya kehidupan kiai. Kiai itu kayak monarki kecil. Hidupnya kayak raja, nggak pernah dikontrol oleh santrinya. Dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Percontohan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah, itu yang benar, paham ya? Tapi nak cara kowe nganggo Islam wis pokoke angger kafir yo salah. Malah aku dikonco jenis Durrahim niku. Nah, ana istilah Kristen ra seneng, Buddha ya ra seneng. Aku pokoke emoh, Gus, iku jenenge kafir. Lah piye nek darani Kristen ta Buddha ora gelem? Sawangane ora ana خالدين فيها. Perkarane Kristen mbek Buddha ning Quran ora ana, sing ana Nasrani mbek Yahudi. Dene ku moh tenang. Dadi dene ku moh. Darani Kristen iku Kristen atau Buddha itu moh. Oh, dene darani iku aku Islam. Mergo dekne butuhe ngepasno dalil iki penting. Wonge kiai iku cek urip, ora mati-mati, cek urip mati saiki sing sering dolan tengen kula. Cek protes mbek kula, lha Gus, jenengan wong alim kok malah-malah muni Buddha Kristen, muni kafir. Saking fanatike dekne. Artinya kayak saya kira, kenapa Rasulullah itu طرزت بجماله الأكوان. Ini penting kula aturaken. Terus kula yakin mulane ngendikane Nabi somben apa ku ora njabut Islam, ora njabut ilmu Islam kelawan ilmu dihilangkan. Dicabute iku بقبض العلماء. Nanti ulama yang diambil sama Allah. Jika ketika dunia ini sudah tidak ada ulama, orang cara berpikir itu اتخذ الناس رؤساء apa جهالا. فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا. Karena kalau misalnya sudah tidak ada ulama, orang tanya, Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti dijawab Singapura, karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama, Indonesia baik Singapura apa itu? Apa Indonesia aja agak sujud. Tapi koruptor akeh ban wae pangeran. Wae sing ngono ban wae apa? Berarti Anda melegalkan korupsi. Rumangsamu korupsi gak haram cara Islam, tapi ya haram. Tapi dosane korupsi cek dhuwur dosa kafir. Cara klasemen cek apik korupsi. Apa meneh Pangeran iso buktekno Indonesia dikorupsi ora bangkrut nganti saiki. Malah oke lah. Wis barokah wis, nyatane ora bangkrut. Lah iya, wong sing mari korupsi wong Singapura. Wong kok sing nglindungi yo Singapura. Dekne mau korupsi tapi gelem nglindungi sing wis kasil. Lah, Singapura mau melok korupsi, tapi sing kasil entuk akeh ning kono di rumah. Ngono kok. Dadi ndak, ini cikal bakale sama nak ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liyane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Lalu gua betul nate terlintas memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya. Betul nate terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan ke kota sing bersih atau yang baik, di kafir ta Islam, ada wong sujud ta ora, sudah seperti itu.